Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saiki iki wong-wong lagi padha ngomongne bantuan, raskin lan liya-liyane. Okeh sing protes-protes, lurahe sing salah lah, RT-ne sing salah lah, pejabate sing salah lah. Mulai saiki awake dhewe iki lek iso berusaha berpikir Mas yo iki lho. Kaosku ruwak-rawek, lambeku suwek. Aku pikir aku ki ngene. Ora usah mikirne bantuane pemerintah. Pemerintah iki ben bantuane pemerintah iki ben digunakne kanggo wong sing randuwe tok kuwi ae. Awake dhewe sing duwe kaos suwek ngene iki ya sik termasuk sik dianggep duwe lah. Wis muga-muga awake dhewe iso bantu pemerintah piye carane ngono lho. Oke?